ilahing Om ilahing kami Kramastu Pranama Sidhem Awiknamastu silat mrikwang jagat karana siram tondo kawisisaning disana sono sinamung lang lopis temasri tantun lampahing Buddha jinantur tutur katelo tulat-tulat mrih labding paradya minursa ngomong pramniskara karana gyatun ing jaman purwa Mastu Namo Sidam Sekaring Bawana Langgeng Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra Sarawujeng andika Kakang Narada wonten ing Bali Martya Kundha Manik Rayi para pun Bathara Guru ngaturaken pasegan panakrami sarawujeng andika Kakang Resi Narada Kakang Resi Kanika Putra Perkencang warudaya Pak Pong Bu Bolong kali cedhe sapa sing gawe kawula nuwun inggih Di Adi Pramesti Bathara Guru sampun kula tampi akarya bombong raos sing manahipun ing ngraka ing Sidhi Pangudal-udal asung pambagenipun Maduka Adi Pramesti Manik Maya namung kepareng ing ngraka ngaturaken pudya astutinipun ing ngraka kunjuk kersa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru kula naknon inggih Kakang kula tampi akarya bombong raos sing manah mboten langkung kaskecakno anggen jengandika lenggah Kakang Resi Narada inggih sampun mboten kirang prayogi pisawanipun ing ngraka Sidhi Pangudal-udal wonten ing Bali Martya Kundha Manik dinten sak mangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Resi Narada kasinggihan mekaten Suropati Bathara Indra padha prayogakna nggonur ngadhep ngarsanipun Rama nggir atmajaning Sun Bathara Indra kawula nun inggih Kanjeng Rama Pukulun sampun boten kirang sekeca anggen kula ngabiyantura ngersa Paduka Kanjeng Rama Pukulun sembahan kula namung drelan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Bathara Indra kunjuk ngersa Paduka Rama Pukulun sembahan kula ing Suralaya Rama Pukulun Bathara Guru iya Bathara Indra ulun tampa ora liwat pangestu lun tampanana kulup Indra kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan apa dene sira penyarian prayogakna nggonira ngadhep penyarian kawula nun inggih Rama Pukulun sampun boten kirang prayogi pisawanipun ingkang putra pun penyarian mung kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ping pangabekti kula kunjuk sandhap padha Paduka Rama Pukulun iya penyarian lun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan Yama Dipati prayogakna nggira ngadhep ngarsa ulun Yama Dipati kawula nun inggih Rama Pukulun sampun boten kirang prayogi anggen kula ngabiyantura ngersa Paduka Rama Pukulun Bathara Guru namung drenan sak sampunipun kepareng kula ngaturaken sembah sumangga ing pangabektinipun ingkang putra pun Yama Dipati kunjuk sandhap padha Paduka Rama Pukulun iya Yama Dipati ulun tampa akarya bombong tiasulun ora liwat pangestu lun tampanana kula pun dinggo jimat paribih dayanana ing kasantosan Rama Pukulun sembahan kula Kakang Narada Kakang Resi Kanika Putra punapi Di mesti kemawon andadosaken kejut raos sing manahipun Kakang Resi Narada krana dinten sak mangke sanes pepanggihanipun para Jawata ingkang pendhak dinten dipun wontenaken madyaning Bali Martya Kundha ewadene ingkang rayipun Manik Maya ngaturi rawujeng ngandika Kakang Resi Kanika Putra madyaning paheman Bali Martya Kundha Manik dinten sak mangke menika Kakang Narada estunipun kejot raos sing manahipun ing ngraka ing Sidhi Pangudal-udal dene sasampunipun kula tampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru riki lenggan sak mangke ing ngraka tinimbalan sowan wonten ing Bali Martya Kundha Manik bidal saking Sidhi Pangudal-udal mboten wonten ing gumana musik salebeting manahipun ing ngraka Sidhi Pangudal-udal kejawi namung enggal kula nampi timbalanipun Paduka Adi Pramesti Bathara Guru wonten menapa Di dene Paduka ngawontenaken pasewakan ing beneh kelan adat ingkang sampun kepareng hamba barana ingkang ngraka ing Sidhi Pangudal-udal Adi Pramesti Bathara Guru Kakang Narada punapi
Sawetawis kula raosaken kayiwangan katingal tentrem, ayem miwah jinem. Sedaya para dewa, para dewi, para hapsara hapsari sami gesang mawonten ing kayiwangan kanthi kebak ing kanikmatan nanging boten kanyono-nyono. Pinten-pinten dinten menika teka wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing kawiyat. Akarya goreh orongaipun para dewa, para dewi. Satemah kathah ingkang samya nungsang puyang numbuk bentus pados papan pandhelikan krana jerih kelawan gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan. Kakang menawi Kakang rada priksa menapa ta ingkang dados sababipun dene wonten lelampaning kados mekaten kepareng Mbabarana dating ingkang rayipun Manikmaya Kakang rada dalah. Nuwun mapunten lho Di. Pandangon Paduka menika mujudaken satunggiling panodi menapa saestu lair batos pandangon. Liripun kados pundi dene Paduka Kakang rada paring dawuh mekaten. Ah inggih. Sabab ingkang dados dewaning para dewa. Nalindraning para Jawata menika Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Sampun manika wujudipun titah swantah nadyan kutu-kutu Walangatoga kemawon jinaring wonten ing panguwas Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Nanging sabab menapa namung babakan gara-gara itu manduk wonten ing kayangan kemawon Paduka dadak mboyongi sowanipun ing Raka Sidi Pangudal-udal lan nyuwun mriksa dhateng Raka pun Bathara Narada. Kakang Rada punapi ingkang dados kami tuwaning kayiwangan menika sinten? Ingkang Raka. Monggo kula menika namung jejering Nalindra. Dosa menapa ingkang badhe kula sandhang menawi kula wantun nglangkungi dhateng pangawaosipun Kakang Resi Narada. Angka kalih mboten wonten jamak limrahipun ing atasipun kula menika ingkang ngadamel cangkriman. Teka kula ingkang ngambatang cangkriman menika piyambak. Tentu kemawon wonten ingkang ngambatang cangkrimanipun ingkang rayi pun Pramesti Bathara Guru. Wonten ingkang kula dapuk nyangkrim menika namung jengandika Kakang Rada. Mula kula semanggahaken dhateng Paduka Kakang Resi Kanika Putra. Dalah iki. Namun nuwun sewu lho. Menawi pambatanganipun ing Raka ing Sidik Pangudal menika mboten cocok kalian penggalih Paduka. Kula nyuwun pangapunten Di. Mboten dados menapa Kakang. Saking paningalipun Raka Sidik Pangudal kula nuwun sewu. Gara-gara ingkang tumanduk wonten ing kayiwangan menika estunipun wonten pinten-pinten perkawis. Pinten-pinten kawis upaminipun menapa kemawon setunggal. Wonten wujudipun lemah sangar kayu waeng. Menika ugi saged ndadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Monggo kula tingali mboten wonten lemah ingkang sangar kayu ingkang aeng ing saged nuwuhaken gara-gara. Angka kalih inggih menika satunggiling brahmana ingkang tapa. Monggo saking paningalipun ing Raka Sidi Pangudal ugi mboten wonten satunggiling brahmana ingkang ngalampah tapa. Angka 3 satunggiling satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumunten ambrahmana lan anglampahi tapa brata. Menika ugi mboten wonten. Inggih. Angka sekawan inggih menika titah ingkang malih tingal. Tegesipun titah ingkang kepengin panguwasipun ngembari dhateng panguwasaning para dewa. Contonipun duk nalika kayangan menika linuruk dening Nalindra Inggilingaya Prabu Naga Pracana duk nalika semanten. Tata gelar lain Naga Pracana kepengin gayuh Dewi Supraba nanging Bathos piyambakipun kepengin dados nalindraning para dewa ing kayiwangan. Menika ugi saged dadosaken gara-gara menika ugi mboten wonten. Inggih Kakang. Lajeng sinten ingkang kakarya gara-gara menika Kakang? Kula nuwun sewu. Menawi ingkang Raka badhe munjuk rasa Paduka Adi Pramesti Bathara Guru langkung prayogi menapa mboten langkung sae menawi Paduka Adi Pramesti Bathara Guru langkung rumiyin ingkang paring dawuh mangke kula jumbuhaken kalian manahipun ingkang Raka Sidi Pangudal di mekaten munggahaturipun ingkang Raka Sidi Pangudal pun Bathara Narada Adi Pramesti Bathara Guru long-long rambyang ninggan driya Rewang Candra katawangan sumo ing dias katuk ritan limut kabiyataning
rojit ram mendri ya ma nawong kakonging bang wisesa Mastu Nomo Sidam sekaring bawana langgeng Kakang Narada punapi menapa ing paduka dawuhaken menika wonten setunggal ingkang sisip dipun kados pundi paduka paring dawuh mboten wonten satru ingkang ngalampah tapa monggo miturut paningalipun ingkang rayi pun Manikmaya gara-gara ingkang tumanduk wonten ing Kayewangan menika mboten sanes kejawi namung wonten satunggiling satriya ing nedeng tapa brata namung kemawon satriya menika mboten nglerehaken dhateng kasatriyanipun tetep angrasuk jiwa kasatriyan namung sak mangke nedeng lampah tapa brata adalah kanthi mekaten menapa sampun paduka ngendikaken menika cocok kalian pemanggih kula Kakang Narada iki ngraos mekaten nggih menawi mboten klentu lho Di menawi mboten klentu inggih menika pamadyaning Pandhawa pun Janaka anggenipun lampah tapa wonten samudra anakan ing mapan wonten lengkaing Gunung Himawat. Mongko Janaka anggenipun lampah tapa menika mboten salamaking tiyang nglampahi semedi. Kanthi lampah semedi mangambang wonten tengahing samudra. Satemah karya gara-gara wonten ing Kayewangan. Leres menapa mboten? Kakang Narada jumbuh kalian paningal kula. Arjuna nedeng lampah tapa ngambang wonten tengahing samudra. Sakmenika kula badhe nyuwun mriksa. Menapa? Janaka anggenipun lampahi tapa mangambang menika nggadahi gegayuhan menapa? Mangke riyen to, menika kok malah kaya wong cangkriman to? Panjenengan estripun sampun mangertos, nanging kula ajeng nglangkungi dhateng panguwasipun Kakang Resi. Ha nggih. Mawi telu mekaten kula nuwun sewu. Janaka anggenipun tapa mangambang menika piyambakipun kepengin gayuh kanugrahaning dewa. Inggih menika kanugrahaning Jawata, wujudipun wahyu, wahyu lananging jagat lan curing bawana. Monggo Janaka menika rumaos sampun trep lan sampun jumbuh kalian kasatriyan ingkang sampun tinampan. Kewajiban kasatriyanipun Janaka menika sampun komplit. Piyambakipun tau tatih dados jagoning dewa, manglurah satru murka Prabu Niwata kawaca wonten ing Kayewangan. Tur tala labuhanipun Janaka tumraping jagat menika inggih sampun boten saged dipun pical mawi cacahing driji. Sampun marambah makaping-kaping titah ingkang angkara murka menika sedaya dipun sirnakaken dening pun Arjuna. Mila sampun satrepipun menawi Janaka menika anggayuh wahyu lananging jagat. Gumantung dhateng Paduka Adi Pramesti Bathara Guru badhe maringaken wahyu menika dhateng pun Arjuna menapa wonten penggalian sanes saking Paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kakang, wonten dawuh. Miturut Kakang Resi sampun jumbuh lan sampun trep. Inggih. Dhateng sinten malih cobi? Wahyu lananging jagat menika badhe dipun paringaken kejawi namung panengahing Pandhawa. Inggih menika pun Arjuna. Kakang Narada kasinggihan mekaten. Mila estunipun kula sampun menggali babagan kanugrahan ingkang badhe kula tedhakaken wonten ing Madyapada. Pundene kanugrahan menika inggih winastan wahyu purbaning rat. Wahyu purbaning rat kasinggihan mekaten. Kakang Narada kejawi wahyu menika dados wahyu lananging jagat. Esunipun wahyu purbaning rat menika kinarya jangkepipun wahyu cahyaning rat. Lho, wahyu cahyaning rat kasinggihan mekaten. Menapa Kakang Narada supe nalika ingkang rayi matedhakaken wahyu inggih winastan wahyu purba sejati. Wahyu purba sejati menika wonten sekawan cahcahipun, setunggal cahyaning rat, angka kalih wimbaning rat, angka 3 reksakaning rat, angka sekawan juwananing rat. Cahyaning rat wahyuning ratu wimbaning rat baboning ratu
reksakaning rat wahyuning patih yuwananing rat menika wahyu wadat. Mongko Arjuna inggih keduga nampi cahyaning rat tegesipun Janaka menika inggih badhe nurasaken sarta nerusaken wijining nalindra wonten ing Nusa Jawi. Mongko nalika semanten wimbaning rat tinampi dening pun wayah ulun Wara Sembadra ateges sampun trep menawi baboning nalindra dhaup kalian inggih menika wahyu ning kanalindran ingkang sakmangke badhe matedhakaken nalindra ing mapan wonten ing Nusa Jawi Kakang. Dalah iki lajeng kepareng paduka Pramesti Bathara Guru dinten sakmangke gandeng Janaka sampun numbas kanthi lampah tapa tegesipun inggih namung Arjuna ingkang sakmangke badhe nampi wahyu purbaning rat jangkep gesangipun Arjuna minangka dados pepetinganing titah minangka dados unusaning jalma piyambakipun sampun ngrasuk wahyu kanalindran ugi sampun ngrasuk wahyu lananging jagat inggih namung Janaka ingkang piniji minangka dadi wiji sejati ingkang satemah sakmangke dados unusaning titah ingkang sakmangke dados utusaning para Jawata manglurah satru murka wonten ing jagat menika Kakang. Nggih. Lah ngaten kula sampun mathuk saha kula sampun gathuk. Gandeng paduka Pramesti Bathara Guru sampun paring pangandikan bilih Janaka ing badhe nampi wahyu purbaning rat. Tumunten samangke ngraka cumadong dawuh, "Menjang menapa anggen paduka badhe matedhakaken wahyu purbaning rat dhateng wayah kula pun pamadya." Kakang Rada, sapurnaning masawakan menika sampun titiwanci Janaka nampi wahyu purbaning rat. Mila Kakang, sakmangke kula tata-tata cecawis uba rampenipun samapta ing gati sawiga ing diri anggenipun ingkang rayipun Pramesti Bathara Guru badhe matedhakaken wahyu purbaning rat dhateng wayah kula pun Janaka. Kakang Rada sidhem jroning pasewakan Padyagung lan Bosabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu-mangu-mangonengi Blerwowo sing duka cipta ber putih mandana raras didemadaning parapatan kayiwangan bali marti kundha manik nalika semanten samya midhangetaken pangandhanipun Sang Pramesti Bathara Guru saengga samya tumungkuling kisma sangya para Jawata datan wonten ingkang sumambeng rembag kejawi amung kami tuwaning kayiwangan nggih Sang Hyang Pikulun Narada didem midhanget pangandikanipun Sang Hyang Bathara Guru ingkang pungkasan datan ana ingkang mubah datan ana ing musik nadyan samirana dalem mampah gegodhongan tanan ngobah meger-meger Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nganti kaya pratima kencana pratima tegese golek kencana Mas sumara cayaning Sang Hyang Pramesti Bathara Guru nganti kaya golek kencana nglenggahi kanyu pinangka wardu kanyu jarwan ganten wadu jarwakeca kenang durung abange duru-duru manding dasaring pertara kasaru geger njaba piyak ngarsa tangaping mriki sebal namu apa to kang dadi darunane ora nomacan lukurake Gajah Medha Jaka Wandilan kejawi namung sawaning dewaning panggoda pangrencana nenggih Sang Hyang Permoni ya Sang Hyang Pikulun Bathari Durga nyerbebeh pindha sata matarangan karya cingak sangganing para Jawata sangganing para dewa sangganing para dewi
Sinongwati jagat kinari among mbak lumembak ombak ing samudra tamra kanggeng awit denceng dencengan Mas Tunomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo. Pramidi menika mboten pangling dereng ngantos purnanggen kula dawuhaken timbalanipun ingkang rayi teka menika wonten sowanipun Pandya Betari Durga inggih pun permoni Kakang. Ah, perkencang warudaya Mak Pakpong mbok bolong kali cedhe sapa sing gawe. Inggih kasinggan mekaten menika pun permoni ingkang sowan. Wah, lha kek ana apa bocah iki kok sowan yahene? Waduh mongko le nyandang lah kok wah meblok kaya ngono. Tumunten ngati balana di menapa wigatosipun Kakang Rodo kula aturi lenggah ingkang langkung mrayogi. Ya inggih ngestakaken dawuh. Durga permoni padha kanthi harja sak prapta kita ning Kayiwangan Suralaya permoni. Tobat. Sodhe selikur dina pukulon tan sampinane ngawidadan. Nereng sambi kala sowan kula kepareng kula katuraken sembah. Semua kemeng mabek di kulonjok ngerso paduka iwang adi bukulun. Iya Durga Luntombo. Ora liwat pangestu lun tampanono. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan bukulun. Ah, perkencang warudaya Durga padha samet. Pangestunipun Iwang Rada wilujeng bekti kula konjo bukulun. Ah ya Luntombo. Pangestu lun tampanono ya permoni. Kula pun dinggo jimat paripin dayan ana ing kasantosan. Ana wigati apa kita sowan? Marga matur marang Adi Pramesti Bathara Guru Pandya Betari Durga. Nun inggih ngestaken dawuh pukulun. Durga, kula wonten timbalan. Ana wigati apa? Dene kita sowan tanpa ulun timbali, ya bener kita kuwi dadi ganeping jawata. Tridasa Wataknawa. Nanging papan kita ana ing jagat. Mula pendak-pendak kita sowan kudu nampa timbalan ulun. Nanging ya gene titik lungguhan samengko. Kita mboya ulun timbali teka munggah ana ing Kayiwangan Bathari Durga tumuli matur marang panjenengan ulun. Sawu-sawu kalapatanipun ingkang abdi tadah wadana pukulun. Iya ya ora dadi apa Durga. Ingkang sepisan sowan kula ngersa paduka Iwang Adi pukulun menika ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk ngersa paduka. Iya ya Luntombo. Akarya bombong tias ulun dene tunggap angka kalih. Estunipun kula menika namung badhe nyuwun mriksa pukulun. Menapa kula menika tasih winengku dening paduka pukulun? Lire kita matur kaya mengkono. Tobat. Kula menika kemutan saderengipun kula menika dipun sotaken dening paduka Iwang Adi pukulun Pramesti Bathara Guru. Kula menika pun wujudipun Bathari Uma. Ing nalika semanten saged angrubuhaken bebeteng jiwa kadewatanipun Iwang Pramesti Bathara Guru wekasan paduka tansah gandrung-gandrung kaliyan kula. Iya. Durga ulun isih kelingan. Nalika semana pancen ulun nganti ora ngerti marang jiwa ulun yen to minangka dadi dewa. Wekasan sasar susur tumindak ulun marang jeneng kita. Tobat. Menawi mekaten paduka tesih kemutan bilih. Anggen kula tansah andon tresna lan paduka Iwang Adi pukulun menika ngantos nuwuhaken jabang bayi ingkang samangken nderek kula gesang wonten ing Madyapada. Inggih menika putra paduka pun Dewa Srani. Iya. Menawi ngaten paduka tasih ngakoni menawi Dewa Srani menika putra paduka. Iya ulun isih ngakoni lamun Dewa Srani kuwi atmaja ulun Durga. Matur sembah nuwun pukulun.
Dene sowan kula Nesa Paduka Hyang Adi kula menika wonten gandeng cenengipun kan putra Paduka pun Dewa Srani. Gandeng cenenge kelawan Matmaja Ulun Dewa Srani. Kasinggihan mekaten. Banjur apa kang dadi wigatine? Pukulun mugian dados ing kawuningan. Sampun wonten pinten-pinten dinten menika Dewa Srani tansah nangis wonten pepangkonipun ingkang abdipun Bathari Durga. Piyambakipun mutah dhateng kula. Gandeng Dewa Srani menika midhanget bilih dewa menika badhe matedhakaken kanugrahan. Inggih menika wujudipun Wahyu Purbaningrat. Wahyu lananging jagat lan curing bawana. Tumunten Dewa Srani samangke mutah dhateng kula bilih piyambakipun menika kepengin dados lananging jagat lan curing bawana pukulun. Ngantos kula ndhakaken pepinginanipun Dewa Srani menika piyambakipun boten purun trimangen datali murga tegesipun nglampos diri menawi Dewa Srani boten saged gayuh wujuding Wahyu Purbaningrat mila ingkang saking menika pukulun sawanipun ingkang abdipun Bathari Durga wonten ngarsa Paduka menika menawi Paduka menika tasih ngemuti bilih Dewa Srani menika putra Paduka mbok inggih wonten sukuna laning penggalih Paduka maringaken wahyu menika dhateng pun Dewa Srani awon menapa menawi putra Paduka menika ingkang dados lananging jagat lan curing bawana ateges saged anyembuh dhateng kuncaning asma Paduka Hyang Adi pukulun minangka dados tiyang sepuhipun pun Dewa Srani pukulun Durga kula wonten dawuh ulun lagi wae rembugan kelawan Kakang Narada lamun sejatine Wahyu Purbaningrat lelananging jagat mau mbuya bakal tinumput marang Dewa Srani sabab ngene Durga wong kang bakal nampa wahyu mau tegese wis akeh lelabuhane tumraping jagat luwe-luwe syukur bagi bisa labuh tumraping kayuwangan lah saiki ulun nyuwun mriksa kelawan kita apa to lelabuhane Atmaja Ulun Dewa Srani marang kayuwangan sayekti durung ana apa lelabuhaning Dewa Srani tumraping jagat sayekti uga durung ana duh nyono cerak nyono yen to nganti ulun maringake wahyu kelawan Atmaja Ulun sinengguh ulun kuwi dewa ingkang mboya adil dewa ingkang ora bisa kinarya patuladan mula kang sangka kuwi ya Bathari Durga yen to Atmaja kita ya Atmaja Ulun Dewa Srani kepengin kedunungan wahyu kudu gedhekake lelabuhan tumraping jagat kudu gedhekake lelabuhan tumrap jiwa kasatriyane iku ingkang wajib dilakoni dening Dewa Srani ora kok banjur dumeh Dewa Srani kuwi Atmaja Ulun tumuli Dewa Srani bakal nampa wahyu saka panjenengan ulun mengko sinengguh ulun kuwi dewa ingkang ora adil bakal dipoyoki dening para titah bakal dicacat dening para titah ing mapan ning jana luka mula kang sangka kuwi Durga yen to sowan kita nyuwun kelawan panjenengan ulun Dewa Srani supaya kedurungan Wahyu Purbaningrat sing gedhe pangapura kita ora jeneng pun ulun ora tresna kelawan Atmaja Ulun nanging sayekti ulun kudu laku adil ulun kudu manjing minangka dadi nalendraning para dewa ingkang ora kena mban cindhe mban siladan mula mat Dewa Srani kandhanana tuturana supaya nggedhekake lelabuhan luwih dhisik lamun Dewa Srani mboyan duwe lelabuhan sayekti taunana windanana Dewa Srani ora bakal kedunungan wahyu tekan jaman apa wae Pandya Bathari Durga Caca muntab lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir hidup nyomangolon caka wadanani rombranang ing batobat tobat keraya-raya kula semanten karo Paduka Hyang Pikulun jebul pinanggihipun kula nampi pangandika Paduka ing mekaten menika kala ndadosaken tatu lebeting manah kula. Kula tampi pukulun kula tampi pangandika Paduka. Menika ateges anggen Paduka ngakoni bilih Dewa Srani menika putra Paduka menika namung kandhek wonten ing pangucap wonten ing kababar wonten ing pakarti. Mboten lair batin anggen Paduka ngakoni Dewa Srani menika putra panjenengan. Nyatane anake duwe pepinginan wae bapakne ora minangkani Tobat. Keloro-loro raos sing manah kula pukulun Paduka sampun mboten tresna kaliyan Dewa Srani. Dinten samangke malah kula nyuwun pamit Dewa Srani badhe kula pejahi piyambak kula.
tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winaya ing asapi sumimen telenging kalbu pambukaning warana Durga sing sabar aja kesusu mundhak kesluru dalan buntu mboya payoga lamun kita bakal paring pidana kelawan Dewa Srani jer Dewa Srani ora luput kajengipun badhe kula pejahi kula sampun matur nek Dewa Srani ora kelakon kedulungan wayu dheweke arep golek dalaning patimbangane Dewa Srani anak kula menika nglalu luwang kula pejahi piyambak mawon mbah tobat panjenengan menika maring pangandikan ngakoni nek Dewa Srani menika putra panjenengan ning nyatane kabeh mau goroh kalawase wau namung goroh panjenengan mboten ngakoni putra panjenengan pun Dewa Srani nyatane Dewa Srani badhe nyuwun wujuding kanugrahan kemawon panjenengan mboten maringaken mbah tobat sakit mana kula iya Durga iya dos pundi nyatane ya ora iso mituruti panjaluk anak Batoban panjenengan iki mbok ya krasa biyen dek jaman panjenengan menika ngayonake mbokne piye ora Batoban awan ora nggo bengi-bengi ora nggo awan nek ora ketemu Betari Uma bingung nek ora sumanding Betari Uma bingung ning bareng saiki anak-anak Batoban ora ngakoni karo anake dhewe menika piye sakit mana kula mulun sakit mendak dina krangkring tak kira nek nggawa opi jebul ming bel tok tobat ngajeng griya menika nganti jeblok tinggo tindak Bathara Guru ming kepengin ngiri-iri karo Betari Uma saniki barang wis kelakon anak-anak tobat ngakoni anake wae ora gelem anake duwe penjaluk wae ora minangkani panjaluk anak menika terus pundi wong tuwa sing piye Mas Tunama Sida mboten hong kula nyampun kepengin pangandika paduka iya Durga ulun bingung mboten sak bingung samenika kula aturi menggalih awrat pundi Janaka kalian pun Dewa Srani menawi awrat Janaka kula nyuwun pamit Dewa Srani badhe kula pejahi ning nek awrat Dewa Srani putra panjenengan wayu Purbaningrat kedah dipun tampi pun Dewa Srani pukulun ing pandhita kang kinara wangsit pindha kumbang ngajaping tawang ya ta Durga yen to pancen kaya mengkono ulun kudu madheg minangka dadi wong tuwane Dewa Srani mula kita wajib nekseni apa kang dadi ucape Bathara Guru seksenana jagat saisine lamun dina samengko Bathara Guru bakal maringake Purbaningrat kelawan Dewa Srani ya mangke riyen Di